buntute apa sing bujel. Aku sembarang sing penting iso tak nggo nyembung swara ngono ae. Wong Swara tembok sembung iku. Swara dinggo celbada pindho Idul Fitri ngantek saiki urung mendhek ora disembung apa ya kuat. Ora kuat ya dipikul nyambatno tanggane. Lah iku nak perkara gotong telo utawa nggawa pari. Ha kowe ya bangeten kok swara dienggo nyambut gawe yana yamene rambut rumati. Ana swara nek dirumati, lha rumati ku piye? Lah nek sapi nang rumati pakane suket kalonjono iso dicombor. Swara nek dirumati lha rumati swara ki piye jajal? Ha ngrumati swara iku nek swara dirumati ya dieman-eman, dirit-irit, mangan aja cerabak. Wong swara kira-kira nggo nyambut gawe modal mudak swara. Gak kena mangan sembarangan. Ora entuk mangan sembarangan, luwih-luwih mangan sing mambu lenga ki gak entuk. Ngono ya. Ya. Mangan sing mambu lenga ora entuk. Entuk. Contone kompor, drum, ana neh apa? Uplik. Dilah. Nesu. Ana wong nek mangan drum mangan kompor apa ya ora remuk untune. Lah kowe ya padha ae kok ya perkara mangan mambu lenga takokno apa ya sing digoreng ngono kae. Panganan sing digoreng nganggo lenga. Nah, piyang ngono kae gak entuk. Ana tembung nek piyang iku. Alah jajanan digoreng ngono kae ana tauge ana kol diulek ambek glepung, terigu. Piya-piya nyok. Piya-piya iki nek loro tek. Lho aku nek barani tek iku apa aku yo kethek. Lah aku nek mbok undang nyuk apa ya aku munyuk. Oke munyuk apa ora? Ora, lah kowe kethek apa ora? Iya. Lah wis. Lho, ya ora, rombongan kok iso. Lah nek aku. Well, dadi piye gantuk. Gantuk. Lah nek onde? Onde. Onde iki panganan apa neh? Ngono kae lho sing tengah ana apa kae enten-entene rasane legi. Apa kae sing pinggir ana wijene cilik-cilik kae. Wong bento kae jenenge onde-onde. Onde-onde ki nek loro tuku kuming siji kok ya onde to. Cara wonge males cah iki. Ya tunggale kethek mang apa aku mlane cara wonge ngomong ngame ku.
mangan niku aja sing mambuleng akeh-akeh. Gak kena mergo sing digunakno swarane. Ngerusak pita suara. Ya ngerti ngono mangane sing anyep-anyepan gen adem. Sing apik mangan sing anyep-anyepan. Jono. Contone tokan gedebok. Peceren. Ya kedawon barang ngono ya. Suwek lambene kok. Ya mangan ben adem swarane iki diake mangan sayur mayur lan buah-buahan ngono kok. Ijo-ijonan iku ya apik. Godhong-godhong ijo-ijonan. Apik ya. Apik. Apa kuwi? Ya ana dong pelem, dong jati, dong gedang. Tak goco ndasem. Iki takoke wong tenan-tenan kok gladrah jawabane iku. Ijo-ijonan godhong sing ijo sing kena dipangan ki apa ya? Bayem. Kungkang, kangkung. Ya kangkung. Oh, kangkung. Dadi gak kena ya sing kasar-kasaran. Gak kena. Contone rempelas. Tak santap dasem dari swara sing digunakno tenagane ya dienggo supaya iso fit sehat. Sehat iku terlarang regane. Ngerti. Anu lho. Apa? Iki engko pokoke gamelan kon leren sik. Lho. Lah gamelan ditangkap tenan karo Pak Jarmin nih. Ben ngaso Pak Jarmin. Iki estrai biasanya ordinan. Iki mang wis ngersakno tayuban. Durung jam 8 panjake wis mapan. Panjak wis mapan po gak mesakno apa piye? Panjak dipanjer cul di awan. Bobote ngleksanani ujare babot jiran. Biyen lara lopo saiki karek kepenake. Karo dene awake dhewe ibarate bakul sing tuku nek karepe ngene ya kudu manut. Iki engko sing main orjen. Acarane padat mulai sore. Ketoprak digawakno gamelan, gawakno orjen. Murah meriah. Mas Hampiro. Kondo sapa? 11 bolong. Aku winganane tanggapan tanpa nggo panggung ora nggo orjen gak ono sindene ijene piro? 15 juta. Alah mleketek cangkem mbosok. Lho tenan. Toprak sing komplit nggawa panggung gamelan orjene trimo jaremu piro? 11 bolong. 11 bolong. 11 isih bolong tek dhewean. Aku ijen winganane ora nggawa panggung tenan? Ora sanggo gamelan. Gak nggawa gong, ora ngejak sinden, ora panjak ijen 15 juta. Orjen yo ora. Lho, iku sing mbok gawa apa? Lanteng kok. Sing tak gawa trimo sertifikat. Sing tak gawa trimo sertifikat iku ah. Gawa condasem sempal kowe iku kowe ora ditanggap. Lah ancen mek utangan ning bank ora gawa sertifikat. Ijene 15 juta payu aku. Kere mek utangane kok mbok omong-omongno wong. Wong iki kaya aku lho. Walah dapur. Lah aku nek dhuwit gak ngemeno kok kene omahku jajal. Nemoni apa? Nang mami ki ana apa? Duit 3 sak malah urung tak gambari kok. Ana duit urung digambari. Lho, kowe iki pabrik duit tukang gawe duit. Tapi tak gambari piye wong ndekne kudanan iki teles urung kok bermeme main terus. Sesuk bojoku tak kone nggonamu. Iya lho. Kerja mepe duit iki mang ya. Gua ayam ngene sesuk mulai sing ngenteni jerabing kok. Sapa? Mendring urung bayang Bang Titil yo ngenteni. Aku. Heeh lah dapur. Aku aja mbok nyek, Met. Aja nyek piye? Lah aku lho ngene entuk bayaran tak kek ning masjid kabeh kira-kira penan. Sedekah. Lebokno kotak amal nang masjid kuwi. Ora tak lebokno kotak amal ya engko nek kamot lah nek kono kotak amal isine wis bek delalah dhuwitku mondol. Jabut cah cilik-cilik gak malah hilang. Walah, apa mbok pasrahno karo takmir masjid? Tak pasrahno karo penguruse takmir masjid. Ben dienggo melu kae mbangun rehab masjid ya. Oh, lah apa masjid nggon aku wis apik kok direhab barang. Lah terus kok mbok pasrahno karo takmir masjid? Lah ora tak pasrahno piye wong ancene aku budal mangutang dhuwit kas masjid gak tak balekno, ora tak saur. Oh, alah kere kok mbok kandak-kandakno karo wong gagan kene. Padha kerene wong kemang yo mek bang ngono kowe. Sapa? Lah kowe mang jare nggo sertifikat ora padha kerene. Aku mek bang tak nggo syarat tok. Syarat gen semangat le nyambut gawe jare wong kene nek utang mari mergawene semak. Sing kandha sapa? Aku ngono kok. Kok nek ndek utange malah rasa-rasa nyambut gawe nek kadung kejeron. Lah kowe ngetoprak ngene iki anggere dibayari sik ape mangkat sawang-awangen kok. Aku anggere ndek utange nyambut gawe semangatku mbah. Mergo kira-kira iki ana sing lho dijagakno te mergawe semangat sesuk lho ben iso nyaur utang kok. Wah, layak kowe petel men nek kon mek utang ya. Lho rumangsam. Toprak prai 2 dina ngono wis tanggane mubeng. Gara-gara Pak But kok. Aku jarak pe gara-gara Pak But. Eleh Pak But wis mati kok mbok. Lho Pak But sapa mangsam? Lah gak Pak But
bolone dhewe sing ketoprak kok. Ora. Lah Pak But sapa? Pak Butuan. Ora usah ngrembung neko-neko lah. Awak dhewe iki melu mahargya dhaupe Mas Eko karo Mbak Nita. Sesuk ngene iki Mas Eko karo Mbak Nita wis duweni gelar dhewe. Nek cara cah kuliah metu saka kuliah gelare sarjana S1 S2. Nek wong kuliah. Nah iki wong palakrama wong rabi beda gelare. Gelare apa? Sesuk Mas Eko duwe gelar loro. Apa? Siji lanang loro kakung. Lho, ya ta? Lanang mbek kakung ki padha ae. Wah, ketok padha ning beda. Kok basa kasar karo basa halus ngono bloko. Ketoke iki padha ning beda werdine. Lah werdine piye? Sak rawunge apa ki sak rampunge rabi ta palakrama Mas Eko duweni gelar lanang lan kakung. Lanang tegese lara lan enake kudu wani nanggung. Iku sing nomor 1. Ditanggung jawab kok ya. Nomor 2 lanang. Tegese lakune aja nganti sak wenang-wenang mula jan rasa gagah bideksa wong lanang wis karuan nek rasa timbange wong wedok ning aja nganti laku sak wenang-wenang. Gak entuk. Gak kena. Sing sabar duwe rasa welas asih. Sing ping pindho gelare Mas Eko kena diarani kakung. Lah nek kakung lho. Tegese kakung sesuk iki Mas Eko kudu pinter mlengkang lan iso mlengkung. Rasa mbok omongi nek barang ngene iku. Lho, iki dikandhani kok. Ngene iku nek perkara ngene iku ora ana sekolahane lah aja pinter dhewe-dhewe. Tegese iso mlengkang lan mlengkung iki ngene, Dot. Wong lanang ki nek kaku kena nggo pikulan, nek lemes kudu kena nggo tali. Lho. Lah maksude ngono iku piye neh? Wong lanang nek dibutuhke saat tegas kudu duweni ketegasan, ning nek saat dibutuhke lemes atine sabar kudu iso luwih dene sabar. Ngono. Heeh. Iki Mas Eko alhamdulillah gelem rabi lho. Hah? Gelem rabi. Gelem rabi mergo ndek modal ora ndek rabi, ora gelem rabi. Modale apa? Modale 1 juta. Mau 1 juta toh? 1 juta. Ayo entek nek 1 juta kok. Wong tuane duwike kotak-kotakan kok. Angel lho. 1 juta masam gampang piye? Lah 1 juta nek trimo dhuwit 1 juta wong nggo mas kawin. Nggo ora nggo mas kawin. Lah 1 juta apa? Modale wong omah-omah. 1 juta. Apa cukup? Lho, ora cukup kenapa? 1 juta tok kok. Yo sing penting ki 1 jutane. Emas iki sak gram wis 550 lho, Blok. Ah, iki ora tukokke emas kok, Dot. Lah terus apa? 1 juta. Setia, jujur dan tanggung jawab. Setia jujur. Setia, jujur, tanggung jawab. Iki modale wong omah-omah. Iku mang tembung. Lah Mbak Nita ya ngono tak takoni mang. Lah piye? Jenengan nek seneng Mas Eko niku sebabe napa? Sebabe. Lho kula niku pun gadah pathokan kok Pak Kemet. Lho kula seneng karo Mas Eko ni sebabe Mas Eko kuwi duwe ATM jare. Ngono. ATM. ATM berarti rak genah. Oh genah apa nih? Cara butuh duit sak wayah-wayah krek esek-esek kok. Wah, KTM dudu kartu sing digesek terus iso metu duwike kuwi. Lah apa? ATM. ATM. Alat tusuk manual. Bento. Oh, bento piye to? Ngono mbok omongno. Alat tusuk manual lho gagah gede dhuwur, rupane bagus, bayaran sesasi 15 juta. Ning nek ATM-e digesek gak urip. Wong wedok sam gak celu lho. Percuma. Sore-sore kok tandur sing tempah sapa? Suwe-suwe kok apa nganggur sing betah ya sapa? Gak ngono. Malah engko dieber dimendringno ya. Wah, kowe kaya bareng manci apa piye? Apa? Aku gumun dulurku jane. Dulurem sapa? Dulurem sapa kok gumun? Julang. Hah? Jolang gene ya. Oh, saiki ndekne iku bisnise marik-marik kok. Lho, sampingane akeh. Iya. Syukur adon nek lancar ngawak dhewe sak mangsa-mangsa butuh ra iso lho nyilih rono. Lah aku malah krungu kabar. Ini ya. Saiki ndekne golek rosok barang kok. Mosok kowe iku aja aneh-aneh lho. Nek diomongi ra percaya. Jolang Kowe kepengin bukti. lho aku iki nek ora nyoto ya ora percaya lho, Dot. Lah ngono iku ditekati jare apa Mas ngene iki lho bot-botane aku ngopeni anak bojo, bot-bote golek tukone beras. Sing ngersakno sapa? Sing ngersakno sapa? Sing duwe gawe dhewe. Ngono ah. Iya. Ya antek turut-turut barang ngono. Walah kowe nek kepengin bukti nyatakno dhewe jiwane jiwa lho. Dimulai saka ngisor ya. Tegese iku ibarate wong menek wis ngisor dene. Saka ngisor prihatin sing kabeh gambar untuk Kapolya. Kaya dene iki keluargane Bapak sing ampun Bugatti. Biyen iki biyen jare kloro-loro ning saiki wis nemokno Kapolya. Dadine wong menek ape teko dhuwur iki kok ngisor sik. Setapak demi setapak.
banyak sudah yang Alah ger iya nepis yo kemang ora gelem gawa saksi gede nasibku masih seorang tunawisma langit sebagai atap rumahku mosok ya tenan dan bumi sebagai tenda melas don hidupku ayo menyusuri jalan uripe sak dalan-dalan sisa orang yang aku makan mangane ngenteni sisane wong yo iya sabari ger sabari tepes sesuk tuku pedet basan kelantang langit kemul mega dan bumi sebagai tenda hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan ya sabar ger sabar begitulah hidup yang aku jalani Mbak kasihani saya Mbak rong sasi gorong mangan belas begitu hidup yang aku jalani entah sampai kapan aku begini lanjut asik kasihani saya Mbak saya 2 minggu urung ada tuku HP urung ada tuku sego sawerane sing abang Mas sing abang ten kasihani saya apa gue Mbak mengarno nomor Avanza Mbak kasihani saya kering sudah rasanya air mataku terlalu banyak sudah yang tertumpah menangis meratapi buruk nasibku nasib buruk seorang tunawisma langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantai hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan gendengan le sing gendengan langit pakai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan itulah keberlindungan dari terik matahari dan hujan begitulah hidup yang aku jalani entah sampai kapan terus begini nasib kasihani saya Pak yang di atas sana ada yang kasihan Pak kasihani saya Pak saya sudah 2 minggu belum sarapan Pak urung sarapan nek mangane gebut ya padha ae sumpah begitu sudah akhir mah kok angel menebut duit lah terlalu banyak sudah yang tertumpah menangis meratapi buruk nasibku
sibuk urus seorang tunawisma. Bu kasihani saya Bu, kasihani saya Bu, terima kasih. Dan bumi sebagai lantainya, hidupku menyusuri jalan. Sisa orang Kak kasihani saya Kak. Terima kasih, terima kasih, kasihani saya Ibu. Dan bumi sebagai lantainya, kasihani saya Ibu, menyusuri sisa orang yang aku manfaatkan sebagai tempat perlindungan. Kasihani saya Kak, terik matahari, kasihani saya Kak. Kalau berikan saya Pak, terima kasih yang aku cari. Terima kasih semuanya. Mas kasihani saya Mas, terima kasih ya Mas ya. Terima kasih, terima kasih semuanya. Terima kasih, terima kasih Bu ya. Semuanya, semoga Tuhan membalas kebaikan kalian. Dari sudah rasa ya air mataku, terlalu banyak sudah yang tertumpah. Menangis berat tapi buruk nasibku, nasib urus seorang tunawisma. Langit sebagai atap rumahku, dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan, sisa orang yang aku makan, jembatan menjadi tempat perlindungan dari matahari dan hujan. Begitulah hidup yang aku jalani. Sampai kapan terus begini? Pak minta Pak. Iku padha ae nasibe. Iya, iki padha melarat. Tunggale kok malah iku. Iku nasibe padha ambek kowe ambek aku ya. Dat. Iku lho sing genengan nek mbok jaluki. Golek imbuh nggo nganyarno nomor motor Avanzane. Tak buacok ini. Iki lho sing klambine mledeh, imbuhe 5.000, Mbak. Drum. Ya Allah. Aku tak golek-golek ya. Ya Allah. Tekan ngantene ngawere pas 10.000. Jaluk susuk apa ora mang? Susuke dienggo goreng tempe. Anu susuk duwe kok susuk goreng tempe. Anu Mas Jolang nek kirane kurang akeh kotake sing duwe gawe golekno sodo ogrok-ogrok. Enggak, aku tak golek ngantene wedok iki lho ngombe tok ndak menawa aku kaget. Ya, kok kaget malah mlayu gak iso kok ngiseni. Ngantene gua. Ngantene wedok mbok ereki sampai kulon tak bacok dasem kowe. Iki lho kok sawer sing duwe ya. Kok kaget malah. Ya Lek, mok 8.000 genepi Lek. Lah iki ana wong mesti njaluk digenepi barang. Wah alah.
Nganten biasane lomo. Heeh. Angger nganten lomo insyaallah ya wis 5.000 lah. Piye? Oh, kabeh njaluk maaf ya. Ndi maaf. Iki gawe ukara dhewe iki. Kok kabeh jelek mang. Iku gak ana sing receh, kabeh kon njaluk mak. Nek ngono takokno mbae karo biyute sisan. Kon njaluk emak. Wah tak cah ngono kadang wis ngloloni sangu susuk kok. Sik, makane kok rak mbisiki aku. Mak, Sawang ndi sing sake gedhe parani lang, sing sake gedhe lho ketoke. iki ora gedhe sake tapi ATM-e kandel. Mak. Matur piye, Mak? Oh, kon genepi pake. Kon genepi. Lho kok kon ngendi pake? Pak, jare kon genepi. Lho iku arisan apa piye kok? Kon genepi, Pak. Wis kadung disoting iki lho, Pak. Wah sobek ngene iki. Oh sobek-sobek piye? Ah piye dremise ngono e. Sik. Gara-gara iso ndak sing marai iso tuku Avanza ndak ngono Iku sing duwe gawe gak muni ndake kok muni ndekne, Pak. Digenepi Pak Bayan kok ngono. Gak. Oh Bayan kami tuwa bareng rak yo diundang kabeh. Sik meneng ae agek dipilihno bingung kok. Matur suwun yo, Pak. Alah. Angger sing nganggo safari lho biasanya perangkat lang. Kon genepi mbae jare. Ya rak tenan. Mbae mbae duwene godhong surah. Iya. Ya Allah Gusti. Iku lho tangane diusul-usulno lang ketok arep ngisi lang. Iki Pak Lek iku lho aku wis roh kok. Heeh, iku tangane diusul-usulno mengguri ketok apa njabut dompet apa kae lang takok anu. Kok tak klambine ana gureme. Ya Allah nyebut Mbah. Endi Dik, sida ta ora? Kok kaya kernet nawani penumpang. Kok kaya kernet nampani temu penumpang sida apa ora? Wis, Alhamdulillah. Iki ala iki padha ra duwene. Iki tak jaluki malah ditawani bojone iku kon ngrumati. Kok kurang giawe. sing penting ngergas anake ra wis. Sing penting rasa anake. Aku metu ndi Lek? Ondone ning Ambiyen iki dalane endi kok lali karo lawange iku lho. Ya apa rupaku wis kaya garangan malah kon ngene. Kowe ape mlumpat apa piye munggahmu? Mbake ngono lho Lek, ya mlumpat iso aku. Tak lanting tak sumbi kei 5.000 ya. Iya engko ditup. Liwat dalane. Kok ditup jare katokmu ya wis sama. Iya. Iki mau aku rono mateng aku. Iya. Ya Allah lang, kowe biasane kaya garangan iki malah kowe nemen muni ngono. Dan gage nek ana anu danyang kene iki cek mandi. Lah kono ya ditepis kae bolomu ora ngarah tega nyawang kowe ngono. Alah iya. Amit-amit jabang bayi muga-muga bojoku meteng aja turun dheke. Lho, Arep rupane ngono e. Ora. Apa? iku aksi kok. Iku jenenge aksi kok. Wah, alah iku. Iya. Alhamdulillah 2.000 untuk menjegurno kok dhewe. Iya 5.000. Kowe iku mosok wis bleruk iki ya. Ya Allah Gusti. Mencolot pilih mencolot apa liwat lawang. Ngono mang ana sing muni ngene kok Lek. Piye? Aku kok cara kon ngemiki ndeke kok dadi maneh lah tak gedhe ndase muni ngene. Kowe iki pol guri. Ya Allah, ning ora masalah muga-muga bar pahargyan iki drese rezekine kaya sing rawuh lan sing dirawuhi, sing rengga lan sing direngga kalis nirbaya sambikala. Amin. Aku tak metu kene wong aku setahun ning Tebu Ireng mencolot ngene ya kecil lah. Tebu Ireng Jawa Timur kae. Ya Allah, kono lho Tebu Kobong aku ngasak. Rumangsaku iki rek nyantri dadi santri nang pondok Tebu Ireng kono kok. Rumangsaku Tebu Ireng tambak beras gone Gus Dur. Oh. Bot-bote disambati karo kancane manten den. Oleh setengah cepuk. Asline ku dungane tarik-tarik. Ora apa-apa. Pekarane ku nganteni lanang ki asline ku barek aku Mas. Dadi mulane raiku dirusak ngene iki. Dadi kuwatir nek kesaing. Iya. Kuwatir mbok saingi ya. Lho, delok caping nek wis tak buka.
Lho. Wah. Pangling Jolang tibake sangar ya raine. Kaya mondi kowe. Wah, asam. Mondi. Mondi. Ora mondi sing nang anak jalanan lho. Lha apa? Mondi, monyet didis. Wah. Kowe iku berarti tipim disambar bledek iku. Dadi anu kacane remuk. Aku iki ora mondi. Terus sapa? Kenalno. Haikal. Asam. Ora Haikal. Sapa? Haikadal. Kok Haikadal? Ayo. Mantene iki Mas Julang jujur kowe pokoke tak pacak elik. Soalnya aku rahiku kesaingan ngene ngono. Ning nek aku percaya cara ngantene muni ngono. Mesti Mas Eko nyawang Rahim grogi kok. Iya. Rahim nek disawang dierekno kan kaya bokonge kethek. Iya. Lho sansoe mau mbahane muni. Ya Allah Julang untum kok ting selengkrah ngene iki. Iki jenenge gingsul. Gingsul ning kabeh kira ngono. Ya salias merongos. Mas Allah. Kok nebah dodo barang. Ora apa-apa. Iki kaos apik. Kaos ke Arab. Hah? Kaos ke Arab. Arab kok Arab iki? Nganggo ain. Ain. Etgom bilaguna. Iki yo ngerti ngono barang. Lho aku tas duwe, tas buah, tas barang ding aku. Tunggale tas kresek barang kuwi. Iso. Lek gak percaya kaos ke Arab. Mosok ketarane. Alif. Ba. Ta. Kene iki sak lho. Iya apa ora? Bisa lagi suwek. Nah iya, iki jenenge wit Gombilaguna ya iki suwek. Mulane dadi Mas ya busana ngene iki gambarno. Gambaran. Lah kok iso? Gambarno iku nek ancen ya kere ya ngene iki. Awake dhewe iki oleh ketok kere, oleh ketok elek, oleh ketok nista, marang sepadha ning aja ngantek nista ning nggone Gusti Allah. Ngono ya. Masa Ora ya tembunge kok kena dirasakno. ya mbok rasakno kenek, tembunge ancen omongan didol ya kudu neko-neko ah. Asline Mas Golek dhuwit iku piye? Asline Mas Eko malah mbok apusi kok. Kok ngapusi ki piye? Ya aku sing dirusak ah. Lah yang rusak ngene oleh sak cepuk ya lumayan. Kowe delok ke ngeri meneh ki sabuke. Sabuke apa? Ya ora kon nganggo jare. Lah dalah. Sabuk aja anu mbarno utuh. Sok nek panen pari kan ora usah tuku. Iki sing galakno iki sing duwe gawe. Kobrune kowe. Mosok iya kono kopi. Sabuk ngono dapur iki kok Kan aku diarani ora roh nek cara kene kan rapiah. Lah nek sleting kirane gak tok dhuwur niki sleting kondi. Iki sletinge iku kok penjahit. Iki sing digawe lanang mau kondo. Mas, iki sabuk kobrune. Nggo kenang-kenangan. Padahal nek cara kene iki rak rapiah ya. Heeh. Lah nek Kok kono kok jare sabuk. Apa wong Brunei ku nek esuk ya do ngene iki kabeh. Aku ya gumun. Wong ora gawene awake dhewe iki mok nderekke apa sing dipuji sing dijangka iki iso jumbuh kang ginayuh. Lah iya dadi wongku aku iki lho ketoke nek ngene lah iki Mas Sam. ketoke heeh. Ketoke. Lah jane mestine piye? Mesti yo padha mbek asline ngono lho maksude iki. Yo ora ketoke. Apa malah luwih parah. Lho yo ora wong jenenge wong urip iki ya iku mau sing tak ukarakno. Oleh nista marang sepadha ning aja ngantek nista ning gone Gusti Allah. Contone sing duwe gawe. Bapak jiran. Lho, Pak Jiran, gedhange dipilih sing lho, susu nek ra mentur mah. Wih, iki jane katarak apa piye to? Iku mentah mosok mentur nek mateng ngono gitu. Lho, enteni bar sesuk kowe rene ra wis cengkean mateng. Gedhang dipilihno ndek ngenane entuke golek gedhang ngantek teko bokan kono lho. Sakanane gedhang ditiliki. Lho kowe ngerti kabeh. Lho, ki roh digawe iki lho. Gini ya. Digawe iki dina lan tetek bengek iki takok sapa jajal. Lho, Takok karo kowe. Takok kowe, tibake. Lho, heeh. Kowe kok ya duwe pitung ngono barang lah. Kowe sinau ngelmu ngono ku barang olehmu sinau kondi. maksude ku ndeke takok sapa iku aku yo gak roh.
Tak kira perkara dina ketemune nganten, milih dina kanggo digawe. Rasakno tembung kuwi duwe gawe ngene gegere ku takok sapa dina lan jame takok sapa. Lah rumangsaku takok mbek kowe, sok tak tanggam nek ana sing kirane ape digawe mantu, golek dina kon takok aku tak itungi. Dadi sing digawe mbok takoki. Lah nek kirane engko takok aku kadoan kowe tak warai ben iso ngitung. Carane piye carane? Ngono iku diitung. Itu kok di patokan kanggo wetone nganten lanang karo wetone nganten wedok. Iku digabungno terus diitung-itung. Yo Contone nganten lanang wedok. upama kok nganten lanang wetone apa? Nganten lanang umpamane kok Rebo Pon. Rebo pon. Rebo ketemu jarak piro? 7. Oh, pon 7. 14. 14. Terus Lah nek Wedok. wedok cara monone diitungi minggu wage. Minggu wage, minggu papat, wage papat, 8 karo 14, 22 terus diitung. Diitung piye? Gunung Jugruk Segara Sat, Gunung Jugruk Segara. Mosok ngitung ketemune nganten kok iso Gunung Jugruk Segara Sat iku. Bocah iki Iki apa hitung-hitung apa iki? Kape mendem kucing piye? Lali aku, lali. Anu, mang 22 ya. Contone 22. Guru Ratu Gotong Sempoyong. Lho, iku tekno. Gawe omah. Iki ngedekno omah. Gawe omah hitungan nganten. Mlumah mengkurep, mlumah mengkurep, mlumah mengkurep, mlumah mengkurep, mlumah. Lho kok gampang temen mlumah karo mengkurep. Lah nganten gaweane apa? Yo mlumah mengkurep ijeh kurang. Mlumah mlebu metu, mlumah mengkurep mlebu metu. Oh, iku jek kurang meneh. Lho, Lah apa? Crot. Raimu. Samplo lambe nyonyor. Lah wong hitung Ana cerote barang iku. hitung. Lah nek menawa kamare bocor, Iku dan. udan Aku tuan ndredeg rumah saku sing cerot apa tiba iki mang bocor. bocor. Mlumah mlebu apa mlumah mengkurep mlumah mengkurep mlebu. Aja mbok coplok gawa mulih. Kok kenangan kobrune lho, kobrune lho. Oh, alah. Kuatir cah iku mesti nek ning kaset gambar apik aku ngono. Lah barang kobrune maksudku nek mbok go Aku kok gak iso naleni cah. Lah wong perkara naleni kok ya ora iso taleni. Iki kok katut ndase kowe nek naleni. Ben kenceng Ya kenceng iki tali. Jolang. Gak iki tandase. Kok iso nang kono sing katut wong taline nang isor kok iso katut ndas. Bocah iki gak ero ndas. Gak roh ae ya. Iki lho ndase lerekan. Ndas lerekan. Gusti. Ngono kok. Lah iya, Ngono kok biyen mboke mentolo ngemiki. Aja muni mik aku wis geting mbek mak aku. lah pekarane. Lho, emak iki sing lairno kowe lantarane kowe iso ning donya iki kok mbok gedhingi iki. Mak aku ora kaya makane nganteni. Makane nganteni iki gemati. Apa-apa ditakono nang awe awak manget ora sehat ora aja terlalu capek. Mak aku ngemiki aku ngeri kowe cara roh riwayate. Masa iya ya? Aku kan roh nek wis merongos ngene. Terus Mak aku ngemiki aku ku gak tegel roh raiku ku nek ngemiki dikeki selang aku didelen njaba cendhila. lho. Nganggo selang. Iya. Lah apa kaya nyedot bensin ae. Nek ape ditinggal ning sawah. Heeh. Kene wong-wong kan ditinggali sarapan dikeki bubur dimiki sik. Lho iya. Aku ora. Lah nek kowe piye lah? Aku dikeki pentil atom. Aduh, Ya ono isine. ning ya isih apik mbokem lho. Kok iso? Lah cara ngemiki jare isih diselang otomatis kan isih iso langsung. Lah cara diwakil lho mbok ngemiki kirik terus kirik ngemiki kowe. Wong loro wis sing bathi kirike. Kirike bathi ngemik mak aku sik bathi aku. Lah iya. Aku gara-gara merongos ki asline korban mik pentil atom. Lho kok iso? Lah ora ana apa-apane. Dadi Angin-angin kosong atom ngabloko iku. blas ora ana apa-apane. Aku mang malah nyawang kowe rada mendelo kok. Piye? Lah iki wong kok cangkeme kok kaya cangkem barongan iki cangkeme asli ndi? Cah iki rung roh keistimewaane wong merongos. Masa Lah, aku iki entuk proyek ning Jakarta sing nglantarke ya sing digawe iki. Lho, Pak kok iso Jiran. ngono? Sak jam ndik iki nek ra salah 350. Perkara Masa cangkem rongos iki. Iya. jam 350.000. 350.000 sak jam. Iki proyek apa? Anu cangkemku ku dienggo takeran bensin. Melok apa piye kowe? Medhok cocotem. Alung nekun aku. Piye? Tak nggo ciduk lenga kletik. Lah iku ora malah humor aku.
Ning ora masalah nyambut gawe apa sing penting halal. Jangan sampai kita merugikan orang lain. Kalaupun toh kita dirugikan orang lain, kita harus jembar kalangane padang srengenge ngene awake dhewe ngekeki ngapura. Ngono. Kanca-kanca yoga, wah, kaya pesindene iki wis siap. Dadi aja ngantek ben ora nglangut ya. Lang diisi lang. Diisi. Sindene ben ora. Oh, sinden mosok ngono kaya ulong lengani Aku ku. dhewe gumun roh sindene manggala iki kok sinden kono-kono iki anteng kene kok ora muser. Lho eling lho lang eling lang. Wiwit bodo Idul Fitri sing ping pindho ngantek saiki ra leren ketang-ketang sek kuat kok. Nek sinden liyane iki wonge nyekukron sinden kan sehat seneng bergoyang, seneng joget ngono. Ora ana tabuhan lah pokoke ya joget ae ngene. Tak gak joget. Sinden ngempet kudu turu kok. Iya biasa joget. Sinden niki juk laris mateng aku. Kenapa? Tak sawangi ngisor dhuwur kok sikil kabeh. Ngawur ae. Dhuwur ki ya sirah. Oh. Lemu. Zaman cek ngernet kae urung ngono. Omong aja anggen jeplak. Mosok sinden sambene ngernet ki. Takoki ya. Apa ke tau tumo? Lho, mateng aku. Dek ku ngernet truk tebu. Malah matrek tebu. Masak. Lho, masamu iki kok paling ngenteni. Kiri-kiri kanan kiri. Saking pegele nek ngabani ngene. Kiri Mas, kanan, mundur sithik maju terus. Wis tengok-tengok ganjele iki, tak ganjeli tengok-tengok ya. Sumaduk. Ono mlesete ora. Lah ngono ganjele mleset barang. Iki kok diterusno meneh. Awake dhewe mumpung ana orjene, sing orjen saka Jakarta. Iya. Ngawur Orjene masuk Jakarta. Iya. Ke Jakarta. Lho, ndelok wonge ndikane tak takok ya. Tinggal di mana, Bang? Saya di Tanah Abang. Masih di situ enggak? Enggak, sudah digusur. Lu kenapa, Bang? Tanah Abangnya dipakai gawe botol. Tanah Abang ora tanah lemah sing rupane abang iku. Lah piye? Jenenge kutha lah apa kok Tanah Abang sing gawe Iku botol. nyatane digusur jare entek nggo gawe botol. Lah itu bener kok Jakarta. Jakarta kan plate B. Lah iku mbetet dadi B. Dadi kok Jakarta iki plate B kok. Iya, bacotke lagu sing paling hit. Apa? Wis sing luwih paham Pak lagu ya Mas awakmu. Lagu kenangan. Wah cocok iki heeh. Gundul-gundul pacul. Bro. Lagu kenangan kok gundul-gundul pacul. Lha iku lagu kuno lho. Kok sing hit ya sing kira-kira cah nom seneng, Kyai sepuh ya seneng. Kenangan iki sing mambu kenangan biyen-biyen lagu rodok kawaan gundul-gundul Lagu sing pol kawan. Sing berbobot. Mengandung misteri lah gampangane lagu-lagu. Kok mengandung misteri malah medeni. Tapi lagune jare berbobot. Mas Jolang MC kondang MC terkenal mumpung dirawuhno nyanyi lagu sing berbobot aja angger-angger. Ngono. Oh, lagune Kana iki mumpung Kana gek meteng kan berbobot. Kak, oh. Lagune Kana. Dadi mergo wis meteng berbobot. Iya, tak takok nganteni njaluk lagu apa? Heeh, ben ngepas. Mas Eko nyuwun lagu napa? Bos ni syarat nek kanca lawas mesti mudeng. Kowe po gak Kan duwe nomor bos nganggo- HP po piye kok takok bengok-bengok isin. Tapi mosok nek nyauri Mas Eko nyuwun lagu napa? Kan kanca plek mesti ngerti kowe, syarat iku mesti paham kowe. Oh. Hei. Oke. Lagune napa? Oh, kerinduan. Ya Allah ngomong ngono. Anu Mas Jolang, Mas Eko ngerti kesetrum bareng nyawang sampean cangkeme merat-merat kesetrum melok nggawa ngene-ngene. Oh, kegawa cangkemku. Iya. Iki berhubung lagune nganteni dhewe. Selawe wae. Ngono. Nek ngantene dhewe sing nyuwun Selawe. Isih mbok Nah, tarik. Nek lagu tamu undangan, nek lagu kok kene 50. Oke. Ora guyon Bro, piye Bro? Oh iya lewong karo kerinduan. Bisa. Ibu, kerinduan wonten Ibu? ketoke tahu. Betapa hati rindu. Wah sinden iki mateng aku. Wah, iki kamu arep apa nyandak kok lah. Agek jariane suarane apik. Heeh. Urung Sansaya ora nganggo jare. ebret ngono suarane. Maksudnya ora nganggo jare iki rokan. Kok ebrek-ebrek iki masam barang apa nek ebrek-ebrek iku? Ayo kowe padha ae kok jarian apik makan ora jarian. Kowe toke kowe yo hobi nginceng asline iki yo lang. Ayo Jin berangkat. Liwunge sik ya.
Ayo berangkat. Mbok copot lah kok gawa Bali lho ya. Ya. Kenang-kenangan kok Brunei. Ya wis tak gawani Mas Eko matur suwun. Engko nek ketok kowe ra tegel ya kayak sing anyar lah kok. Nek ra pentolo ya kon ganti sing anyar ngono. Ayo kerinduan kok terus lewung berangkat. Semua selamat malam yuk, jumpa bareng dengan Manggala Budaya. Wah, asline dene awake gotot e. Sopo? Kene kancane nganten kok segel piye? Wah. Atletis. Asik. Manggala Budaya, Bro. Wasik. Aku juga rindu kasih sayang darimu. Aku masih rindu lincah manja sikapmu. Semoga kita dapat bertemu lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Wasik. FDR Audio. Terima kasih. Hey. Asik. Ayo Mister yo. Yang di atas sana yang tenangkanlah hatimu, sabarlah sayang, aku tahu kau menanti. Tenangkanlah hatimu, jangan gelisah, aku pastikan kembali. Semoga kita dapat bertemu lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Wasik. Hey. Manggala bergoyang. Ayo coy. Gentong goyang dong.
Iki aja ngono. Aja keduren, kok nek ceblok malah klenger. Loh, kandhani wong nek kaya pari. Saya ndiluk, saya ana isine. Nek saya ndangak iku berarti pari dibathok sundep. Kopong ya. Ngerti apa ora? Hah? Pari dipangan sundep iki ngerti apa? Beluen. Sing ndangak. Kano isine nek. Iya. Iki dagelan iki Kowe emang oleh dhuwit pira? Wis oleh dhuwit pira? Sik. Kowe kok nyebut-nyebut dagelan-dagelan piye? iki do ora kelar maca ndak do kaboten kalung. Welah Kowe aja ngenyek iki lho Lang. Masuk, wah. Ambak-ambak ngene iki ndeknane karo lurah nggon aku dinyang 5 juta gak tak kek. mateng aku lah Krungu dhewe kowe, krungu dhewe. ora dikekno kok ora dikekno gini. Lah jane cara tak dol bathi wong olehku tuku mok 35 blok. Lah kok ora mbok dol. Mbok kan ngedol piye pas tak nggo dituku lurahku 5 juta sak ndasku Anu. Lah aku nek main nggo ndase sapa ndas pacul? Oh, maksudnya dituku sandas. Sak ndasku. Iki lah ya gumun aku. Lah perkarane. Aku dodolake bojoku ya cemburu. Kok iso? Mas dodolake apik-apik tulung ah mataku genti moto akik ngene iki. Bojoku kene aneh yo. Motone njaluk digimotake. moto akik masamu. Ya mbok Alung anu Yo ora tak turuti. genti moto udun ae. Iki montok dhuwit pira-pira. Isih kurang apa ora? Ya kurang. Iki jenenge dhuwit ku ya kurang. Apa mbok tambahi? Kowe pira-pira kurang. Apa mbok tambahi? Nek ancen kowe gelem, Ya. kowe iso, ya tak tambahno. Gayane jajal. Kowe kaya ya wae kabeh nambah jolang barang ku. Ora ana atusane iki atusan. Mok. Jajal. Gurine tenan ora? Ngawur ae mbok njaluk bloko ki ra isin piye kok trimo njaluk. Iya. Kowe tak kei dhuwit iki ning ana syarate. Apa? Wong adu kepinteran adu kelincahan nek. Wel gayane. Dadi aja mung trimo njaluk, nek iso dijoli kapsanmu lho. Lah rumangsane aku gak isin piye musuh aja lah ngono ku ndekne yahene wis oleh kaya aki. Alok mesisan tak biyokno dhuwitku. Jajal gurine kowe nantang piye? Dhuwit iki oleh mbok pek. Iya. Ya to? Hah? Angger kowe iso demek sirahku. Iki lho dhuwit tak sebat kene pek-peken. Wih, Gaya. Dot, Apa? iki aja kemaki lho. Iki lagi delok bodine jolang. Iki jelas nak. Ya kulino iki pencak silat biasa. Pencak silat apa wong gara-gara ndekne Siap. melak dadi kuli keruk wedi. Sekseni lho ya. Oh iya. Siap. Kenek palon lang ya. Kenek palon lho ya. Iya. Oleh pencak neng. Angel Oleh pencak neng ndi lem sinau. Aku ragumun. Lah kok Iki lho, ragumun? dhuwitku karek 50.000. Iso demek sikilku. Pek. Gampang nek perkara ngene iku gampang. Buktekno. Tenan lho ya. Buktekno. Disekseni wong Iya. sing rawuh kene Iya, lho kowe ya. seksine. Iya. Engko nek aku iso demek sikile ora diwehno dhuwit bacok ndase ya. Iya. Demek sikil Sak saya. umplung-umplung lho, Tenan Pak. lho. Iya. Mulai ya. Ah. Yo angel. Mosok nang ngisor gak iso adot sing tenanan. Kena selawenan dot ya. Oleh 50 iya. Oleh 50 mat kena. Lho. Ya, bati sek. Kowe emang demek sirahku gak iso Lah kowe nengisor, lah aku kan karek juput. Plek. Set. Iya. Mulane dagelan iku kumpul komputer. Bati 50. Wah aku tahu kumpul komputer malah kena virusnya dhewe kok. Iki ra gara-gara kumpul komputer. Tanganem delok. Wah kulino nyopet kowe. Mak sret iso langsung kena kok. Cepete mbuh. Piye? Sik. Wah, garis tangan iki sik iki mumpung sura-sura sik. Tak resikane sisan. Lho iki iso tenan apa ora? Mateng aku. Kenapa? Walah dadi wong cah. Ngene iki ciri-cirine nek garis tangan ngene iki piye, Kang? Rezekine biar rezekine. Masyaallah. Masa depan Nasib-nasib piye nasib? Wah, iki ketoke tak delok dalanem iki saya ruwet. Kowe aja dendeni aku, anakku saya cilik-cilik lho. Tenan kok. Kirane piye oleh lancar oleh mergawe piye aku lho. Iki kudune waduh. Uga rampene iki 50. Hah, Iki nek kepengin tak ramal tak resiki saiki 50. lah nek pancen kowe iso ngresiki terus ndadekno sampeyan aku nyambut gawe iso gangsar lancar aku yo luku siap-siap ae. penting lo keselamatan masa depan ki penting lo met. Penting karek kowe abot 50 utawa lho. Lah nek isih kena diwiradati, ajane kok 50. Iki nek ndelok Mosok iki dalanku kira-kira peteng tenan lah. tenan, kowe nek tak delok garis tangan mateng aku.
Dene iso kramal kok, Met. Aku ora tegel aku. Iso genah uripku iso padang 50. Anu iku minangka mahare ya. Iya. Nggo bancaan kok. Lho aku nek ngresiki tangan iki Masam. Engko aku terus rono-rono golek sumur pitu, golek kembang. 50 Rekoso lho. Iki aku nek 5 menit mbok semayani aku wis gak sanggup iki soalnya wis nemen. ki Nek cara 5 menit kliwat 5 menit kaset ora ya. iso kowe yo saya ruwet iku. wis tenan iki cara Dat- 5 SD tak silahe sik. Kene sake ponakam isih cilik-cilik lah aku nek dalanku peteng terus piye. 3 menit setengah. Milah 4 duit menit. musik. Kok cepet meneng ngitung le, Cak. 4 menit. Urus urung ngliwati 5 menit wis resik ana. Dadi Iki resik. sesuk wis sura iki pang anu lho pangkreman mau wis sura. Iki nek kowe kepengin mangan marek nyandang toh ora kurang samu barange. Iya. Kowe nek tanggapan iku aja ngantek kasbon. Wis iku tok. Dadi bar tanggapan ora usah kowe ilang ini kan dhuwit wis mbok nggo. Kowe nek bar tanggapan karo hitungan tok nemen nasibem. Kowe sesuk-sesuk nek tanggapan iki tak resikane. Aja ngantek kowe utang sik ya. Set wis. Ngono tok iku. Iya. Asaku nek Iku rambut resik ana nek ses apa nek gak kasbon sesuk ya topo lah nek wis kasbon ya ora topo lah. Lho iki dalane ruwet lho. Tak resiki iki welingku. Iya. Nek tanggapan iku aja kasbon. Aja sik. kasbon. Pokoke tak resikane. Heeh. oh bener jolang. Iya. Nek kowe gak kasbon kan otomatis untuk bayaran. Dadi Lah nek padang. kowe kasbon sik kowe nyamper gawe karo igo-igo tok. Kok bener Dek Supaya kene. iki supaya lho rontok padang. Iki supaya ora padang supaya duit 50 balik iku ah. Padang kok sumpah padang. Wis padang apane sing Lho, padang? Kowe nek kepengin malah saya padang, sesuk emplungno geni. Iku ora padang malah melempoh ya. Wah, plong. Bacutke nyanyi meneh. Ngono. Ayo, Kembangan meneh. aku manut lagune apa? Oh, kono saiki bar kene kono. Mangliwung terus kerinduan. Ya, yo. Ki duet neh po. Duet ora masalah. Saiki nganten wedok takok lho iki. Mbak nganten. Nggih kula niki ngaturi Ngersake napa? napa, Mbak? Hmm. Nganten iki nek mlaku ya halus meseme ya ora kaya bojomu. Lho bojoku kenapa? Duati nganten ape dipoto malah gerime seling kumbahan blayu ngentas kumbahan. Nganten ku tengok-tengok dipoto karo salaman. Kowe aja ngenyek bojone Halus. kemet lho. Kang kemet iki bojone nek rupane elek Apa? lah. Sopan mbek wong lanang Masa? ya. Diomongi Temu ora sapa ae percaya. ngajeni. Ya. Kok iso? Lho, kowe nek gak percaya buktekno dhewe. Lho, engko akeh nemoni tamu. Iya. Mesti ndekne mbungkuk. Ndungkluk kok. Ape mlaku iki gak anggere Ngajen. banyak ya. Mbungkuk. Ape mlebu omah neh ngliwati tamu ya mbungkuk. Mergo sopan. Sapa? Didikane sapa? Mlebu kamar. Ya mbungkuk. Mbungkuk. Lho sopan. Ape mek jungkas ndur lemari. Mbungkuk. Sing iku aja mbok sebutno. Sik tak urus. Piye? Kok sembarang dia ngambungkuk iki mau aslinya sopan apa piye? Ya anjir asline bungkuk. Oh. Sing jebul jungkas nang lemari ki rasa sebutno ketok nek bungkuk bojoku. Bojomu iki ya Iya, iya. bungkuk. Mateng aku lah nek wong bungkuk turune piye, Mot? Hah? Turune kaya taoge. Wis malah genah kok. Ora dadak entukno celimut sing ombo-ombo ngono. Kowe tau ngeruk abukle tong? Iya. Wah ki anggere mbok dudah, biasane nang kuke. Oh, kaya- kuker iku ya kaya bojone kemet. Oh, gak kaya tanggaku nek ngono. Lah piye nek tangga? Tanggaku bungkuke nek turu merem kok, Mot. Wis suwe ora bungkuk ora kenceng ya turu merem. Turu kok mlungker, turu ki merem. Ora wong waras, ora wong bungkuk ya Gini. jenenge turu ya merem suwe-suwe. Ora usah udur-uduran, nyanyi seneng-seneng ning daleme Pak Jarmin. Jarmin. Muga-muga ngantene. Kowe iku Itu sing ngawi. Ngantene loro muga-muga. Bagya Mulya, Lho kowe sing ndongakno aku sing ngene, muga-muga ngantene loro. bisa Bagya Mulya Lestari Widodo. Muga-muga ngantene loro. Rukun selalu. Alhamdulillah. Yo. Wis, Kuncine keluarga harmonis. Gampang. Apa? Sekeluarga iso harmonis. Piye? Kuncine siji, aja pegatan. Iku kunci. Kunci. Aja Aja pegatan mung siji kuwi. Kirungono. Lambene urung tau diserempetno becak ya iki.
harmonis aja pegatan. Ayo nek pegatan ora harmonis. Seneng nalika dadi nganten aja seneng dadi nganten siji sing pisan dadi judul donya temekeng swarga nganten sakloron anggone ngrakit talining asmara bangun bali wisma. Lah dak ngono kuwi ndongakno sing dawa dak ngono. Iki bayaram gede dhewe kok trimo alhamdulillah bloko. Aku duit karo dulurku ning dikon tak pilih duit. Alah. Pendinggon ya. Klebu nang kene barang kuwi. Iya. Lah kena ame dulur ora nganggo duit apa berangkang ora ngojek. Lho carane. Lagune Bu, langsung dicus salah tompo. Pripun manu Mbak Nganten ngersake napa? Imbang ana katresnanku. Eling Lho, ora. alah lek iku sing njaluk. Ora ana lagu timbang ana katresnanku ora ana. Ndek ora ana kok ora ana. Ora ana. Jajal kon muni lagune apa? Oh, imbang ana katresnanku. Lah ra ya ana berarti. Ora ana sing ana ku imbang ana katresnanku. Lha iku kon muni ah? Piye? Oh, imbang ana katresnanku. Kandhani kok. Ora iso. Iku jenenge pelo gawan lair. Yo manut lagune monggo Bu. Salah tampa apa sing sida sing ndi? Sumangga salah tampa sing njaluki apa ora kok ya? Iya. Ya engko diparingi. Oh, iki sing duwe alas kidul iki Mas iki lho. Ndi? Iku lho sing kaya bediang iki lho. Alas ngrandu. Iya, sing duwe ya iku. Rambutmu dhewe kaya kemamang ngono ya ngenyek wong. Ora ahlak kae mbae jute malah putih jos. Ayo Bro, Jare gaul. lagune salah tampa karo Bu Sinden ya. Oke. Oke. Duete karo Bu Sinden. Monggo Bu, anget-anget yo. Penari latar. Latar endi? Latar rumah. Semendal rasane ati krungu kabari kowe wis duwe ganti sing eling también ambi janjine asyo padan sing harap ngake Jurang paran iso niki kabeh penjalu esuk turuti pati pesan kaya mulan sun labui ampun noriko make sing ngerti Basai. wasik Bangkolo budaya Aja salah tampa, aja salah narima. Gampang percaya omongane wong liya. Tanpa niatan, ingsun golek ganti. Merga mung rika yang ingsun relasi. Semendal rasane ati krungu kabar riko wis duwe ganti sing eling también habi janjine masyo paran sing harap tinggalke kurang paran iso niki kabeh
jaluke wis turuti Mari besan gayo langsung labui Hampura kita make sing ngerti Ayo coy. Aja satampa, aja salah narima, gampang percaya omongane wong liya. Anane niatan, ingsun golek ganti, merga mung rika lan ingsun welas. Sekali lagi. Aja salah tampa, aja salah narima, gampang percaya omongane wong liya. Anane niatan, ingsun golek ganti, merga mung rika lan ingsun welasi. Merga rika lan ingsun welasi. Sempurna. Jolang Nggih, Kang iki Mas. ku lagu-lagu saya komplit ana campur sari dangdut terus Iya. iki ku bagiane Taman Sari Oh, Anak suka wedok. kanca anak wedok Heeh. Manggala budaya. Iya. Iki saiki kersane Kakang piye? ya aja tindak awake dhewe ku Iya. lagu diterusno bocah-bocah Yo yo. ayo Ayo. Aku Madhep manut. Ndoro. Ah, Heeh, lha kok ketoke bendarane Ayo. Ayo sama Engko tak toko dupani, dipani ya. Iya. Heeh. Yuk.